Lur gincang ing risang mawe gandrung sabarang kadulu kermoyak mayek saking tias bali wolu marising yang gandrung lah iya kok ya kebangetan temen nasibku dina iki nek sinuwun Prabu Baladewa kae mau aku bisa mambengi kelawan kang dadi kridane ning bareng ana Ndara Werkudara sing maju upama arep tak waneni ya ora tega ora mentala ning upama aku ora wani terus kepiye carane to ya monggo nek aku bali aku wedi karo dukane kakekne Semar Badranaya ya jare kepengkoking kewuh menungsa kuwi diwajibake nyuwun karo ngarstaning Gusti sing Maha Kuwasa sak bisa-bisa coba aku tak manekung puja brata minta kelawan sih wilasaning Bathara kawelasaning Gusti sing Maha Kuwasa supaya aku entuk dalan sarta marga Petro Wandara surem dewangkara kingken manguswa kang layon denyo ilang memanise wadananira layong kumel kucem rahnya maratani Ndara kula Bambang Wisanggeni panjenengan rawuh wonten ing mriki nungka dhateng kengabdi kula pun Petruk menawi paduka menika panjenengan dipun utus kalih kengwa ing Ndarawati kalih kengwa ing Mandura kinen damel pejahipun Petruk kula ikhlas Gus. Petruk
Aja kleru penampamu ya Petruk. Mula nggonku tumeka papan kene mergo aku kuwi ngerti kang dadi penandangmu dina iki. Aku ngerti yen to sliramu ki ora luput kowe ora kleru Petruk. Nanging lah kok ketula-tula sing dadi penandangmu dina iki ing atase kowe kuwi dutus karo wong tuamu wae. Lah kok kowe ora bisa merantasi ing gawe langgih mila niku kok Ndara. Lah niki wau sinareng kula niku aben ajeng kalih Sinuhun Prabu Baladewa nggih sak saged-saged kula bela ning sareng ngoten bareng sing maju Ndara Werkudara kula nggih bingung tak waneni kula mboten wani kula mantuk kula mboten wedi kalih dukane wong tuwa mila saking niku Ndara niki pripun Petro iya dina iki kowe tak paringi cara sarta marga kowe tak dungengi sawetara rikala ana lampan tumuruning wahyu Sri Makutarama rikala semana kae kowe eling ana ya kuwi wujuding sukma sasar sing dheweke kuwi kepengin golek kasuwargan kang langgeng ya kuwi sukmane swargi Kumbakarna. Rikala semana banjur diprayogakake karo sedulure nom jenenge Raden Gunawan Wibisana Kakang. Nek kowe kepengin bisa nyuwarga sampurna kaya wadimu aku Gunawan Wibisana kowe ngompengo kasuwargan kelawan wong sing menep ing kawruhe ya kuwi wujuding satriya panenggak Pandhawa sing jenenge Raden Bratasena. Banjur dheweke manut kanthi cara dheweke ketemu karo Raden Bratasena perang rame kapiyarsi nganti tumekaning Sukma Kumbakarna mati kang kaping 2 merga kena dayaning kuku Pancanaka nanging ana kalokaning lakon sirna mati sing kaping 2 Sukma Kumbakarna ilang musna manjing ana jroning pupune Wasena sing sisih kiwa kanthi ninggal wekas Werkudara aku ngompeng kasuwargan karo sliramu suwarganing Kumbakarna bareng karo suwarganing Werkudara besok sabubaring ana lampahan Pandhawa Mokswa sawetara aku manggono ning pupumu kang sisih kiwa saya nambahi kelawan daya kekuwatanmu bebasan kowe duweni aji-aji ibarating kaya gajah 1000 bareng maju nanging pomo dipomo nek kowe mungsuhan karo sapa wae aja nganti lena pupumu sing kiwa digrayang karo mungsuhmu nek nganti digrayang karo mungsuhmu bakal apes juritmu dadi iki dina senajan Wasena sing maju kowe aja wedi kowe api-api manungkul sakwise kowe api-api manungkul tumuli kowe mengko golek olenane Wasena grayangan pupune sing kiwa karben apes jurite matur nuwun Gus tak laksanane Gus. Ayo, nek pun ngeten iki niki mboten kenging dipun langgar. Ini sudah merupakan undang-undang dunia siapa yang melanggar akan kena pasal internasional. Mudun, Wahidian kalah peraturan. Lah, rak ngoten to. Niki ngeten nggih Gus, kula tak matur kalih sampeyan. Wah, arep kandha apa Petruk? Nggih, niki wae janjane kula niku mboten ajeng wani kalih sampeyan. Sing kula waneni niku nuwun sewu Sinuhun Prabu Baladewa. Kowe apa mamak netramu yen to Baladewa kuwi dulurku tuwa? Nggih, kula ngertos. Nanging nuwun sewu. Nggih, dados
kula niku mboten wani kalih tiyange ning kula wani kalih tumindake. Lah sinten tiyange to Ndara? Ing atase ora dosa ora perkara, upama aku melarat ya melarat-melaratku dhewe. Lah kok ora? Diunek-unekke sak nggon-nggon wong kiri mencure melarat ngindong jagat. Langap-langap maton ngucap mripat bathok ora ndedelok lho ngoten niku ora tembung sik elok niku. Lha ngeten. Terus karepmu apa? Lah niki ngeten, nuwun sewu nggih Gus. Sepindhah malih kula nyuwun pangapunten. Kula mbok dipun sangoni kedhik mawon teka nek wonten nggih kira-kira kok 50 nek mboten wonten nggih teka 15 kersane. Nek wonten malih upama tambahi dadi 20 nggih malah niku sing kula kajengaken. Lah timbang kula niku kedarang-darang tekan Kalimantan malah mulih mboten nggawa kaya kok pripun to. Lho ngaten. Leno Sang Werkudara kagrayang pupune sisih kiwa njrebabah depani Bantala. Lah. Menungso ora apa. Werkudara, wah Jlideng Kresna kakangku apa iya? Sing sabar sing tawakal ya Dimas. Pancen menungso kuwi sapa wae nek pancen kecekel pengapesane kuwi pancen apes jurite. Ing atase si Adi ki selawase ora tau ndodhok lah kok malah gletak kaya ngene mergo digrayang pupune. Werkudara, ayo tak kanthi nyang mburi. Mengko bakal tak usadani kareben Waluya temah jati nirmala, nirmala temah jati Waluya waras. Kepuntone Di. Ayo Jlideng Kresna kakangku. Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta. Bawana-bana margana panca bayu warayang. Jatri sangka pirangu Rinangkul kelempit kempit ya kitu kang walang adi ya kitu kang ngeno sing tias lan kudu kering. Piye Petro? Mbok Gus bebek mangan kerut awak sobek kowe kok nurut-nurut. Lire kepiye Petro? Lerus ngendikane panjenengan ing ajeng kala wau. Sak sampunipun kula api-api menungkul kalih Ndarasena, kula grayang pupune sisih kiwa, lajeng njrebabah ndepani Bantala mbuh kula mboten nidhep, lajeng pripun teruse kula nggih mboten ngertos. Sinareng ngoten lah kok anake lanang mboten nrimake. Sapa Petruk?
Sederek panjenengan Ndara Gatotkaca niku pripun? Iya Petruk. Ya sapa wonge ngatasé bapakne mbok pala kok anake kok trima iki mesti ora ana ing jagat iki Petruk. Lah terus niki pripun? Nek Ndara Gatotkaca niki ling ngadepi pripun? Kowe kudu eling lelakon sing wis kliwat ya Petruk. Rikala ana lakon laire Jabang Bayi Tetuka. Rikala semana Jabang Bayi Tetuka kuwi nggone lair duwe kabegjan dadi jagoning dewa. Sadurunge dadi jagoning dewa dheweke kuwi laire kuwi ora bisa uwal pusere karo wong atuwane wadon nganti mawa sarana pusaka maneka warna. Wiwit saka keris pulanggeni nganti tumeka pedhang kangkam ki ora ana sing cerdas kanggo nigas pusering Jabang Bayi Tetuka. Banjur diprayogakake karo Wa Prabu Kresna. Ya kuwi kinen golek. Ya kuwi welating deling apus rikala semana ingkang kalelitan mawa mpune kunir tinalinan benang lawe ya mesa ora kuwawa. Merga kuwi lumrahe Jabang Bayi iki kudune gamane nganggo kuwi mesa ora tedhas. Banjur rikala semana Wa Prabu Kresna minta kelawan sih wewenganing Gusti sing Maha Kuwasa kanthi srana ya kuwi Kanjeng Rama Janaka kinen minta pusaka kadewatan. Wujuding ya kuwi pusaka kang rikala semana dadi rebutan antarane Raden Suryatmaja kalih Rama Janaka. Bareng dadi rebutan ing kono Kanjeng Rama ki mung entuk wrangkane pusaka, lah Raden Suryatmaja sing entuk pusakane. Terus bali matur karo Wa Prabu Kresna, senajan kuwi wrangka nanging gandeng kuwi pusaka kadewatan, kuwi kena kanggo sora nigas pusering Jabang Bayi Tetuka tenan Petruk. Wrangka pusaka tibake ana ing pusering Jabang Bayi Tetuka del puser tugel. Wrangkane pusaka Kyai Kuntawijaya Danu ilang musna manjing ana jroning pusering Jabang Bayi Tetuka. Dadi dewasane Jabang Bayi Tetuka kuwi sekti mandraguna pilih tanding. Bebasan ora tedhas tapak paluning pandhe sisaning Gurenda. Dheweke kuwi duweni daya kekuatan otot kawat balung wesi sikut petel garese linggis uyuwe wedang kopi. Dadi ampuhe ora lumrah kuwi Petruk. Nanging ana ya kuwi pengapesane pomo dipomo nek pengin gawe apesing Jabang Bayi Tetuka ya kuwi angger digrayang pusere bakal apes jurite. Lah mongko kowe ngerti Petruk. Jabang Bayi Tetuka kuwi sapa? Sinten Gus? Jabang Bayi Tetuka kuwi ora ana liya Kakang Mas Gatotkaca. Senajan sekti mandraguna anggere kok grayang pusere apes jurite matur nuwun tak grayenge Gus. Toto, ayo nek pancen nyata kowe arep gawe cidraning sagung para pundhen Pandhawa tandhing ana Gatotkaca. Nuwun sewu nggih Gus. Saestu kula niku sumpah brewok kewer-kewer kula mboten ajeng wani kalih panjenengan napa malih kalih Ndara Kulasena nanging nyatane bapak mbok cekel pengapesane. Alah lah wong sampean wae iki dina kok temenan. Angger aku matul nggon kono iku nek geblak wonge aku pengen weruh. Kelakon dina iki tak dumuk pusrin Ndara Gatotkaca bakal njrebaban depani bantol. Wah!
Gatotkaca Kulawa. Iya, dikuwat-kuwatke ya, Ngger. Mengko kengwa sing bakal ya kuwi paring usada kalawan sliramu, ora ketang sliramu, lumaku brangkangan ora dadi baya pengapa. Janaka tak timbali mrene ya, Yayi. Arjuna kula wonten dawuh iki dina nyata murang tata abdimu sing aran Petruk Kantong Bolong. Yayi Bratasena digrayang pupune nganti apes jurite, ponakamu lanang Gatotkaca digrayang pusere nganti ilang daya kekuwatane. Mula kang saka kuwi Dimas, aku ngerti nek Petruk kuwi tegel lan mentala karo pepunden liya, ning karo Siadi aku pitaya nek Petruk mesti ora bakal wani. Lajeng paringipun paduka kados pundi? Iki aku bakal paring perintah kelawan Siadi sadurunge suruping Hyang Arka sing perintah dudu Prabu Kresna, ning iki Bathara Wisnu kang mudhun nyang Arcapada. Adimu Petruk kudu mbok pateni Permadi. Rere Saleda palwanuting rono Dresi karsanira dening kanyot mani selingira Gusti wah ing kamal mirah ingsun
asmira duwe nguni sidat agunging Naramada sajroning aguling pangocaping jalma nendra tansah dadya linduran kewala Rama tiwaning sun ing sumengkira ngger putraku wong bagus wis anggeni tak patenane menungsa sing ora tata wis gawe ning seming bendara Rama iki dina nek nganti Rama kuwi mituhu kelawan kang dadi ature Wa Prabu Kresna kinen gawe patining abdining Rama sing jeneng Petruk mengko bakal gelo ing tembe mburi Rama. Merga apa? Rama ora ngerti sing Rama bekteni kaya-kaya Wa Prabu Kresna lan Wa Prabu Baladewa kae mau sejatine kuwi Kresna lan Baladewa gadungan. Aja seru-seru mengko yen krungu. Ora idep wong nyatane ya tenan kok piye to. Dasarmu apa kok kowe bisa matur yen to kuwi Prabu Kresna lan Baladewa gadungan. Nek Rama ora pitaya coba Rama ayo bareng maneges ngene ngakipta bareng kelawan anakmu aku bisa nggeni Rama. Tansah marpamoring soksma sinoksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana kacarita sigra maneges Raden Janaka sinaring kaliyan keng putra Bambang Wisanggeni parandene ing mriku kang katingal ayang-ayangane dewaning panggoda pangrencana Bukulun Bathari Pandya Durga ingkang rangkulan kelawan ingkang putra Prabu Dewasrani kaget Raden Janaka. Aduh nger nalongso kadaluwarsa sesambat rerantangan waspadres kumijil yen sira sapa kang kelangan oncat
sukma mring kasedan wis sanggeni piye Rama ora kleru sing dadi atur munggir kuluk katingal ing netra batine Kang Rama jebul kang katon pukulun Pandya Bathari Durga kelawan tilas mungsuhku bebuyutan biyen Prabu Dewa Serani anake lanang sing biyen ate nyidra kelawan ibumu Yayi Dersanala. Lah terus kuwi karepe apa nggih kula Bambang Wisanggeni Rama iki dina kuwi nek kelakon wa Semar Badranaya nglumpukake para muda lan kawula wing sakiwa tengening Karang Kadempel mongko kabeh padha diwulangi diajak ngaji ngatur kelawan jiwa ragane kanthi sayekti mengko pukulun Pandya Bathari Durga kuwi bakal suda sing dadi balane merga apa Rama kudu ngerti yen to pukulun Pandya Bathari Durga kuwi dadi ratuning para iblis jin setan priprayangan wewe gombel balung atangklak ilulu banaspati begok tuyul ora keri mongko nek wong sing gelem ngaji ora bakal iso diganggu karo kuwi nek kabeh wong padha diwuruki ngaji mengko terus balane pukulun Pandya Bathari Durga bakal suda mula ya Rama dina iki ayo padha nyengkuyung kelawan kang dadi lekasing wa Semar Badranaya supaya bisa kelakon nggone memayu kelawan hayuning bawana ndandani kelawan rusaking akhlaking para menungsa Petruk kula Gus ndhisik ana laku ayo aku bakal tutwuri sak lakumu bali menyang Klampis Ireng Petruk monggo Gus bumi gunjing langit kelap katon ler ginsang ngrisang mawe gandrung Gus kayune ngapur wa sejati panira jagat kodho
petis manis Pos tegung saopapa kepiye werdine kepiye karepmu manis manis sapelengke saopapa kepiye werdine damar mancung samar mula trima luwung mula kowi petis manis yen ngucap sing ati-ati tansah tak enteni
pancining Wasgara pinangging sagung repat Panakawan lamun to Cinandra saking Mandarawa katingal kaya lumawat jroning Wanagiri candrane. Sloko bathok ela sirama menyang selak leleng payung bedak pajepit loloba wong mati ora obah yen obama dene bocah yen uripku lek duwe ngambara ing hawang-hawang monggo Dik Sukma bebasan tanpa tapi wah wanci tengah dalu lingsir wengi mirengke langgam ngipi bawani mongko pesindene isih prawan kencling wah jan Nora ya ning tak suwun kadang yoga karo tukang sound sisteme nek pis-pis aja ning ngisor panggung engko nek apa nguyahi lombok malah cilaka jan. Lah ora kok malah dadi pupuk engko lombok iku malah dadi lombok setan malah pedhese rak karuan kok piye ta.
Heeh, dadi luwung nek sek rak betah teko nguyu ana dhuwur panggung ya. Nana Sokma Dalem. cengkoke nek iso rodok dikemeyekke sithik. Pripun, Nora Pak? basing meka mendung. Ayo, kaya ngapa? Cocok lah kuwi lho nduk tenan wis. Pokoke anggere wis waranggana ki pawitane anggere wis ayu cengkoke kemayu. Alah wis temenan. Warise rak karuan. Miber ngideri Miber ngideri jagat. Ayo. jagat Iya, bagus 100 sayang. Mulandara Ngelemborongung lembarangu gai gunung katungkul katungkul ngumber gagasan sate satemah kinawa ngimpi ya sripat sripit lambeyane merak kesimpir. Ayo nduk Gendes luwes wiragane ngelap sedet singset bisa sangat tipu sana ngetan kalingulon dasar ayu taksih kenya tanahku jiwa oh jati
setyane kelakon anakku wadon Sukma wis tenan tak gadang-gadang bisa sliramu wong telu kelebu Seril lan Ica dadi pesinden sing kuntara aja wegah wigih nggonmu ngudi karo kagunan kang ya kuwi kudu kasamaptakna lho dadi pesinden ki pawitane kuwi siji guna loro swara telu rupa lirik guna kuwi kudu sregep sinau sing anyar ya kudu sregep nyinaoni sing lawas aja nganti lali aja mung nyenoni sing anyar-anyar merga kuwi lagek muncere campur sari engko nek sing anyar-anyar tok sing lawas ora mbok udi wah tenan wis engko cilaka tembe mburi malah kapiran merga kahanan ki ora iso ajeg kaya ngene iki nek iki dina anjen wah campur sari luar biasa aja mung ngandalno aku wis cukup dadi pesinden campur sari wae monggo kuwi jenenge ning jagat ora ana sing langgeng. Yo, saiki Seril larase diwalik nyang pelok. Iya kaya ngapa? Kepareng diaturke nduk nyidam sari ya nduk. Bawani kaya ngapa? Aku pengen ngerti suarane anak wadon Seril. Mangga. Duh wong bagus mangga wong nandang asmara ya apa keewaku dewi ora kok nduk duh dewa duh dewa jawa awelas welas sono mring mangga mami nono we nono ican nunuke besok kapan katekan jejer jejer lan wong bagus ya umpama nira nakoda
Raden Jalotri Nyidam sari as nyidam sari es nah. Ya Opa mosli remu sekar wong manis aku kumbangi damsari apa masli remu margi wong bagus aku kang bakal liwati sinek sinliteng iluku ya janji prasetyaning jangan lupa rasa enak jaluk maneh Rama ana malih miturasa jagat raya kelingono wakilan samudra oh iya iya Op. Iya. Matur suwun Dik Seril, saiki gilirane Genduk Ica. Ya. Genduk Ica bubuk. Mbok lah yamene Dik arep ngejak bubuk kuwi kepiye iki Dik Ica? Ngono. Ha iya iki nek jaman nom-nom aku ya tenan anggere yahene iki anyen wayahe ngayer-ngayere kok piye ta. Wah, dadi nek kowe ngejak bubuk kuwi wis pas. Lah iya wis temenan pokoke. Ayo Nduk, aku manut karo sliramu. Sliramu tak suwun ngaturke gending apa aku mung manut. Slindur ya kena, pelok ya oleh wis. Pelok ya, Pak? Ya wis ora apa-apa, wis tenan kok. Apa sing mbok aturke apa? Sekedap tek supe. Supe. Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku ya. Ya tenan kok ora iki ya. to. Dadi I love you what you love me. Artinya napa to, Pak? Hah? Artinya napa to? Iya, ya aku cinta padamu, kamu harus menerima cintaku. What I want to kiss you. Mrene ya tak ambung pipimu. Lah kok pipi tok to? Lah nyuwune karo apa? Umume ngopo ngoten lho, Pak? Ngono ya wis. Lah lah kula dereng ate diambung kok. Ngono. Mboten wonten sing ngambung kok, Pak. Aduh, rumangsaku ya wis. Heeh. Engko Ya kesuk. nek ngambung kabeh ya pipiku entek to iki. Iya, wis mangga imbang ana katresnanku ya. Bawane napa mboten? Ya iya ta, wis pokoke
Ya ini iki Ah. wayahe bawa-bawanan. Ya, Mas Asep turene ajeng bawa, Pak. Ah. Tenan apa ora? Kok ya. Kotak paper. Iya. Saben dina. Nenek. Amang ngelamun. Oh, sik tongane iki guyu aku ra sida nembang. Iya. Mas Asep niku lho, Pak. Ya aja mbok godho cah tenan wis sakno wis. Wis ben tenan wis pokoke. Heeh, sapa sing wani-wani ganggu karo sliramu? Oh, langkaono bangkeku ayan. Luar biasa, sudah pesat perkembangannya. Gending Tayub wis iso nguasani. Campur sari, walah wis dadi pakulinan saben wanci. Sing durung engko kesuk-kesuk nek ana kalodhangan karo aku kudu wis iso jineman gathik glinding. Nggih, mangke latihan nggih, Pak. Iya, lah ya malah tak paringi kalodhangan kok. Heeh. Arep urip Ya mong welingku Nduk Ica, aja kesusu rabi ya, Nduk. Mboten. Calone dereng wonten niki, Pak. Iya, aja kesusu rabi. Nggih. Nek tak rabeni ya teko gelem. Kula nggih purun kok. Piye to, Pak? Rumangsa kuwi jan. Heeh. Mangga. Katone nek piyayi kene iki nek jeneng tembung rabi iki kaya rada saru ning jane iki nek cara wetan, cara pati, rabi iki kawinan. Nggih, lha nek ten mriki rabi niku napa nggih, Pak? Rabi niku nik-nikan nek cara wong mriki. Napa niku? Nik-nikan iki ya. Ya, engko takono Bu Kaji takono Bu Kaji alon-alon. Turene Bu Kaji jenengan tanglet Pak Dalang ngoten kok, Pak. Lah pripun? Ngeten iki kula tanglet sinten nggih? Iya, heeh. Sing wis pengalaman takono sing gambang. Iki pengalaman kuwi. Pak pripun, Pak? Napa, Pak? Iku ambak Mbah Senari ku ping 4 iku le rabi entuk perawan terus. Nggih. Lho, tenan kok. Muga-muga sok aku entuk Joko ya, Pak. Iya. Joko tenanan ngono. Lah Aja Joko kondo-kondo. Lah, ya payu lah kok ora piye to? Nanging ya jeneng jodoh kuwi aja mbok pilih mok pestekno. Kabeh kuwi ana astane Gusti sing Maha Kuwasa. Ora Joko, ora Duda, ora apa-apa, Nduk. Lho ngono wis pokoke. Penting lak wonten duwite to, Pak. Mangga dilanjut sayang.
nanu nanu saben dina mangelamun jroning sepi susure kalu yuk ya muga-muga Simbahku Sutil isih wungon iki diaturi larase Slendra Sanga dandang gula palar kagem Mbah Sutil monggo tak aturi nampi. Iya. Terus Pak Di Kulayata isih wungon iki. Iya wis monggo. Bedhug tiga sing sayo sing rukun ayo ayo ha yo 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 yo
Srek-srek nora rugi srek-srek malah badi blonjo sithik murah kabi muga belanjane berita murah kabono mring kula warganipun Ren, apa le? Ayo, dina iki padha nderekno kelawan Ndara Janaka lan Ndara Bambang Pisang Geni kang arepe nggih karo Kiyaine Semar Badranaya. Ya ayo le. Carita ingkang dumunung manggen mungguing karang kadempel nggih Kilurah Semar Badranaya Kinayantaka Duda Manang Munung Ki Janggan Asmara Santa ya danyange tanah Jawa wantring pamarta lamun to Kyai Semar Badranaya bakal mangun kayuwanan parandene tinampa dening Sagung Para Jawata lamun to Kilurah Semar bakal ngembari kelawan panguwasaning para dewa pramila lajeng tumedhak amarwegi pukulun Hyang Narada ingkang kinanten kaliyan pukulun Bathara Yama Dipati Rateng ana ing klambe sireng pukulun Bathara Narada pamoring soksma sinoksmaya winaya ing sepi
sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liya ping aliyut pindho pecating supena semusuping rasa jati Lah dalah bergenjong warudaya niti goreng wong Pak Pong kali cundi ngulon miline Yama Dipati kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Pukulun nyata pawarta sing munggah ning Kayewangan Suralaya yen to Kyai Semar arep mbalela ngembari karo para dewa mula bener ora kleru nek dheke jare kondange arep bangun kayangan nyatane iki sliramu kelawan ulun tumedhak ana ing kene aja meneh kok nganti disuguhi dijak jagongan we kok ora malah etok-etok merem netrane ora ngematake kelawan dewa sing tumeka ana papan kene Yama Dipati aja kesuwen mara diage tumuli enggal sendalen mayang Kyai Semar Badranaya Narada Yama Dipati. Loh, iki suarane sapa Yama Dipati? Lah duka kula nggih mboten ngertos. Upama sliramu samar kelawan wujuding ulun aja nganti samar kelawan sabdaning ulun. Yen to dina iki kleru sing dadi panemuning para Jawata. Lamun to darbe pandakwa kelawan Semar Badranaya nggone arep ngembari kelawan panguwasaning para dewa. Mara pidhangetna Kyai Semar Badranaya ora arep mbangun kayangan ning dheweke arep mbangun kayuwanan. Kayuwanan kuwi ya kuwi tata trapsilaning uripe para menungsa. Kudune sliramu jejering dewa kudu ngerti yen to iki ing Arcapada wis akeh owah-owahaning kahanan. Bebasan wong Jawa wis ilang jawane sing tukul mung kari jawale tega tegel sarta mentala wis dadi pakulinane saben dina padha ora krasa ana wong susah malah padha digeguyu ana wong cilaka malah padha digodha mula iki dina nek sliramu arep njabel sukmane Kyai Semar adepana panjenengan ulun waduh Yama Dipati mandeg dhisik. Aja mbok terusno nggih Yama Dipati pripun Kanjeng Eyang Pukulun. Ulun ora samar kuwi ana pepanuning Kyai Semar Badranaya ana ponang cahya rupa putih mencorong kuwi Pukulun Hyang Wenang kang mudhun ana ing kene nggih kaki. Ayo padha bali nggih.
sarya parta wekasan muwahe katana ye ka wisanggeni sang yuwangi supradipta onggo ngger kulup Janaka syukur bagi lamun to jeneng kita datan kesamaran yen to panjenengan ulun tumedhak ing Arcapada inggih Kanjeng Eyang Pukulun awit sedaya menika kalau saking paramaryoginipun ingkang wayah anak kula pun Bambang Wisanggeni iya Permadi dina iki pranyata nggon kita prapta ning papan iki wis dadi lekasing ulun lamun to jeneng kita kudu cancut tali wanda makarya bebarengan antarane Gusti kelawan kawula Gustine jeneng kita nggih kulup Janaka kawulaning Kyai Semar Badranaya sak anake nggone bakal memayu kelawan hayuning bawana ndandani kelawan rusaking suwasana pokal budining para titah pujangkara Arjuna kula wonten dawuh yen to iki dina lekasing Kyai Semar Badranaya nggone mbangun kayuwanan kudu sira dombani wiwit Purwa Madya nganti wasana dene seranane siji sliramu kudu gawe slameting pusaka jamus jimat kalimasada mewah piandelianing para kadang kita Pandhawa yen to dina iki ana sing milik kelawan barang kang melok mung butuhe kesusu kepengin selak muluk mengko mundhak ora mathuk dene sing angka loro nggih kulup mara tumuli enggal tindakna nggoning Kyai Semar Badranaya bebarengan kelawan jeneng para memayu kelawan hayuning bawana klumpukna kabeh para kawula kinen padha ngerti yen to urip mono kudu rukun kanthi sayekti kanthi srarana ya kuwi rukun mring sapadha-padha sirnakna rasa tegel sarta mentala maring sapadha padaning titah elinga kelawan pitukas pewilinging para piyayi sepah jaman kuna jen kinajen mring sasama kuwi wis pinesti dadi kewajibaning manungsa luwih kang urip ana ing laladan tlatah tanah Jawa wis nggir karya Basuki ulun bakal bali piwilinging ulun mung siji kanthi srana kabeh para kawula kinen aninggalake kelawan molimo sarta anindakake kelawan molimo kang kudu tinilar ya kuwi madat madon main minum sarta maling wondene molimo sing kudu katindakake ya kuwi siji ya kuwi madhep loro manembah telu makarya papat makarti sing angka 5 mantep kanthi sayekti wis kaki karya Basuki ulun bali makayangan nggih kulup Dara meh raina sumubang Hyang Haruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukila ringkan nigara saketer kini dungani ingkung lir wewusing pini panto ongong kelawan papetoke ngayamana ning apa gaan Ndara
Ndara kula Janaka, ndara kula Bambang Wisanggeni dosa napa sing disangga kalih Semar? Ing atase ndika ndara kula kekalih lah kok sami lenggah wonten ngandhap nika kala wau kok malah kula metangkring tenginggilan. Kakang Semar Badranaya, dos pundi Gus? Aja kleru penampamu ya Kakang. Mula bukane nggonku lenggah ana ngisor sliramu ana dhuwur merga mentas wae sliramu. Iya kuwi kapanjingan kelawan Kanjeng Eyang Pukulun yang padha nang Ndara. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit yo tukang walang ati. Mila ndika lenggah wonten ngandhap nika kala wau ngaten laraipun lajeng paring dawuh menapa Ndara? Iya Kakang Semar wantring pawarta yen to sliramu harep bangun kayuwanan Kakang sabdane Kanjeng Eyang Pukulun padha wenang kinen ambacetake tumeka titi mangsa kala makarya bebarengan antaraning Gusti kelawan kawula. Gusti ning aku sakadang Pandhawa kawulane jeneng para Kakang Semar sak putramu kabeh Kakang. Nanging Kakang kabeh mau bisa maujud yen to kanthi srana aja nganti ilang wujuding pusaka Jamus Jimat Kalimasada. Mongko iki dina ana sing kepengin nyidra Kakang. Kula pun apal. Bola-bali mesti wong siji kae. Mila saking niku Ndara Gus, monggo sesarengan kalian ke ngabdi monggo tak labrake menungso sing ora tata Ndara. Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriaksa Bawana Bana Margana ing Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu sampun datan wonten palang anggenipun pun Kakang kepingin nyuwun ngampil dhateng sedaya pintandelipun para kadang kula Pandhawa. Mila Yayi monggo kula aturi amurwani paduka kepareng angaturaken dhateng kula wujudipun pusaka Kyai Jamus Jimat Kalimasada menawi punika ingkang dados paringipun monggo Koko Prabu daya-daya kula aturi nami mangke riyen sinuwun. Tujune mawon dereng kebacut ketrucut Jamus Jimat Kalimasada mang paringaken dhateng menungso sing boten tata teng wingking kula menika. Kosek Kakang Semar piye nun sewu kula tak mengker sak lawis. Kowe kok iso maraing kandha yen to menungso sing ora tata nomburimu sing mbok karepke kuwi sapa? Sing tak karepke ya dapurmu. Lho kok malah dapur-dapurke karo Nalendra Ndrawati Prabu Kresna kualat iki pantising Hyang Wisnu sing Ejawantah. Kowe kena kaya ngono ning nek dudu karo Semar. Nek kowe kok apus-apus ngapusi karo Semar bakal kewirangan tembe mburi. Kowe ngaku tah ngaku. Nek kowe ngaku slamet uripmu, nek ora ngaku kelakon tak labrak dina iki kowe.
Werkudara, wah, mbarep unta kakangku apa? Pun kakang kok tambah bingung penggaliku. Iki dina kok ana lelakon siji durung rampung, ana perkara liya kang tumeka. Ing atase Koko Prabu Sri Bathara Kresna lah kok dilarak karo Kakang Semar Badrana kae sejatine apa Werkudara tungkanen tak estoke dawuhmu marep unta kakangku. Wah, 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 yo. Bato bos. Tobat Kakang Semar Badranaya, aja samar aku dudu sapa-sapa Kakang, aku adimu. Aja mbok tumpaki kaya ngene ya Kakang. Ato Kakang. Ato Kakang lho rak ngono. Yamene nek ana sing ngothak-athuk lek ana sing gak engkae sapa to ya. Aduh. Mah. Eling ya mah eling mah iki bule nek mbok tunggangi ngene iki piye? Wis. Ora usah. Kowe nyaru biru karo wong gerang sing lagek nuruti kesenengan. Ah nek ngono ya gentenan ama. Petro, iki kepiye Petro? Wong tuamu kok banjur kalepyan lali kelawan daratan. Ha iya tuwa-tuwa lek do mari sing rak genah ngene iki rak anjen ora gathok. Iki nek ora tak bedol ngono malah cilaka iki. Wah. Tobat Kakang Semar Badrana sepira gedene luputing adimu Bedari Durga. Aku njaluk ngapura ya Kakang. Permuni piye Kakang? Bola bali kok kowe arep gawe cilakane momong aku Pandhawa ki karepmu apa? Lah kok kowe arep nyolong pusaka-pusakaning Pandhawa, kuwi tujuanmu apa Permuni? Kakang Semar Badrana ya iya Kakang. Kowe aja nganti lali ya Kakang yen to adimu aku ki dadi dewaning panggodha pangrencana. Dadi ratuning iblis lan setan. Aku kuwi diwenangake karo pangeran kinen golek bala ing Arcapada sing saakeh-akehe kena kanggo ngebaki sining neraka besok Kakang. Lah nek kabeh wong padha diwuruki ngaji, padha gegungilan kelawan jamus jimat Kalimasada, lah aku rak banjur ora duwe kanca Kakang. Nanging dipiye wae ora dikeparengake nek kowe arep ngilangake pusaka jamus jimat Kalimasada. Aku sing ora trima. Iya Kakang. Sepisan meneh aku njaluk ngapura, karepku aku nyolong laku dene konangan, aku tak njaluk bali pamit ya Kakang. Permuni kowe tak lilani bali saka papan iki saking pekarepane ndaleme Burita. Nanging welingku siji, kabeh andamu kudu mbok gawa jim setan priprayangan wewe gombel balung atangklak ilulu banaspati begok tuyul aja nganti ana sing keri. Mundhak ngregeti kelawan iya kuwi pekarangane Burita sak kulawargane. Iya Kakang, karya Basuki kabeh andaku tak gawane bali menyang Kayuwangan Dandang Pangore njaluk pamit Kakang. Wasem tiwas gawe rekasaning Petruk jebule malah bulik Permuni mah, bulik wis mulih ya do mulih mah Petruk. Isi ana pakaryan siji aturana priksa ndaramu Werkudara. Sadurunge Kang Rama bebarengan karo pemundhane Pandhawa mbangun Kayuwanan, kinen anyingkirake luwih dhisik Sinuwun Prabu Baladewa kae
sing wiwit sekawit padha dibekteni ning jatine kae Baladewa gadungan kinen nyerake ndaramu Werkudara nyuwun pamit mo. Werkudara, wah, abamu apa? Ana ngarepe wong gerang kok kowe pendirangan netramu, karepmu apa? Aku iki rak dulurmu tuwa. Sing kandha sapa nek kowe dulurku tuwa? Aku Baladewa. Sing anggep sapa nek kowe Baladewa ngaku apa ora ngaku? Yen ora ngaku nyotongkakku tampan. Wah! Wah, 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 oh ya, wah. Bumi gunjing langit kelap katon lir gincanging sang mawe gandrung wela dalah nggonku sabiyantu kelawan Kanjeng Ibu Bathari wis kadenangan kelawan Werkudara perangane Pandhawa yen tewaku ora bali nang Nusarukmi malah mengko nandhang kewirangan sing kaping 3 wujuding diwasarane tak bali maring prajaku aku.